billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Utawi saged puji iku katring Allah pangerani alam kabeh. Kang sanatiasa tulung maring kasih kaulas asih ingkang murah ing dunya datan luput sami dinuan laksana yaiku ratu ingkang adil kakasih ing akhirat sesampuning ngamuji wong widi utawi ikilah sawenyi kitab kang ngumpulakeun ing sakeh kaluyanipun Kakang Aziz Abdul Qadir Jailani ingkang bangsa kaliyan muncungin ngabakti maring yang sukna lan kaluhan ing sakeh para wali ing mangsa jaman pira-pira sakeh para wali kang ngaku sadaya ingkang manfaat kabeh kalawan ingkang sampun kinaridon dan gewang widi sakehing mulai dukung zaman ikom mangka disunaminda saking kita palasatul mufakhir karena amri caritani satu kodim jalan dikaronan nyatakan mereka melenane ing dalam zaman iku sakeh para wali kalau pira-pira kitab iku carita ingkang manfaat kang nyaga sakeh lakutan ayati lan nyaga lan mereka kan mari baca kalau bakakan mari taat maka sunat orang sakeh caritane Gusti Abdul Qadir Jailani nangge kang darewe putra Busreno ngapusrepan ka putra dening Musa punika kasihi dening handagot kasihi dening Musa yang tuwa abi tulun nangge panah kasuno dening ya kasih dening Musa Muhammad Muhammad kasuno dening Daud ingkang wadra kaputra dening Musa kekasih Musa iku kaputra dening Abdul malaikat putra dening Musa junika rekeh mapan punika kasuno dening Abdullah Mahdi kasuno dening Hasan iku pat kaputra dening Musa Hasan mali Hasan iku kaputra dening Sayyid Fakina lisan alepan kaputra dening Abi Thalib mangka radhiyallahu utawi purwani genepin sinebut ing caritane ing nalikanipun Abdul Qadir Jailani duk temene ngulur pun saking awite sehingga parapta ing mangkang ngucap malisawi musanid ingkang kakasih Abdul Fadl fotening soleh aning gasriku kasuno dening sapi jali angan andik Abdul Fadl nyen isuning kang mulan kang kawarna lan kang putra Syekh Abdul Qadir Jailani Bughair singkang wali sangan kahiji Malik Ibrahim